Jamaah ngaos wonten ing dalu punika ingkang tansah kula hormati wonten ing dalu punika kula badhe maosaken setunggalipun hadis ingkang teng mriku enten kaitanipun kelawan kafarat wonten ing wulan Ramadan. Langsung kemawon bismillahirrahmanirrahim an Abi Hurairah radhiyallahu taala anhu dipun critakake saking sahabat Abu Hurairah radhiyallahu anhu kala ngendika sapa Abu Hurairah ngendikanipun sahabat Abu Hurairah nama nahnu ing dalam antara sawijining wektu utawi kita yaiku kita para sahabat sulusun iku pira-pira sing lungguh indan Nabi ing dalam sandinge Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ijaa dumadaan teka hu ing Kanjeng Nabi sapa rajulun sapa wong lanang. Dadi ari kalane wonten ing setunggalipun wekdal para sahabat nembe lungguh-lungguh ana ing sandinge Kanjeng Nabi dadaan enten tiyang setunggalipun tiyang jaler ingkang ndugani Kanjeng Nabi. Faqala mengko nuli matur sapa rajul sing ujug-ujug teka ndugani Kanjeng Nabi langsung piyambakipun matur, "Ya Rasulullah, halaktu duh Rasulullah rusak kula." Dadi tiyang jaler punika sing nalika para sahabat lungguh-lungguh ana ing sanding Kanjeng Nabi dadaan tiyang jaler punika ndugani Kanjeng Nabi lajeng piyambakipun langsung ngendikan halaktu. Dadi mboten jelasno apa sebabe sing ndadekno rusak tapi ujug-ujug halaktu. Piyambakipun ngendika halaktu rusak sapa ingsun. Kala ngendika sapa Kanjeng Nabi lajeng Kanjeng Nabi tanglet wong tiyang jaler punika ujug-ujug ngendika halaktu. Kanjeng Nabi lajeng tanglet malaka. Mau te apa iku laka kedhe sira? Apa sing terjadi kalian jenengan kok ujug-ujug apa halaktu? Kala ngendika sapa rajul tiyang jaler punika lajeng menjawab ketika ditanglet Kanjeng Nabi napa ta sing ndadekke sebabe sampeyan niku rusak. Lajeng dipun jawab waqatu ala imraati wa ana shaimun. Dadi waqatu tumiba sapa ingsun maksude ngumpuli sapa ingsun ala imraati ing atase garwa ingsun ing bojo ingsun wa ana khali ta ingsun iku shaimun iku wong kang poso. Dadi rusake tiyang jaler punika sing matur nanggone Kanjeng Nabi piyambakipun wonten ing siyangipun wulan Ramadan ngumpuli bojone. Dadi ngumpuli bojone wonten ing awane wulan Ramadan sehingga piyambakipun matur nanggone Kanjeng Nabi halaktu. Faqala kelanten Kanjeng Nabi sampun ngertos sebabe tiyang jaler punika ngendika halaktu rusak sapa ingsun. Yaiku alasane keranten tiyang jaler punika wonten ing rinone utawi wonten ing awane wulan Ramadan ngumpuli bojone padahal piyambakipun nembe poso. Akhire faqala mongko nuli ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hal tajitu raqabatan ta'tikuha. Hal tajitu apa nemu sapa sira raqabatan ing budak ta'tiku kang merdekake sapa sira ing raqabah. Lajeng keranten piyambakipun niku nglakoni kesalahan arupi piyambakipun wonten ing awane wonten ing siange wulan Ramadan piyambakipun nembe poso kok ngumpuli bojone akhire piyambakipun kedah mbayar kafarah utawi mbayar kafarah perkara sing ndadekake kelebure dosa ingkang nglakoni kesalahan punika yaiku pertamane hal tajitu raqabat apa ta nemu sapa sira raqabatan ing budak takti kang merdekake sapa sira ing raqabah yaiku pertama kafaroe tiyang punika yaiku merdekake budak menawi mampu. Lajeng kala ngendika sapa rajul la kula mboten mampu menawi kan merdekake budak niku mboten mampu. Keranten zaman riyen niku kan tasih enten budak. Sehingga tiyang punika kalih Kanjeng Nabi kan merdekake budak minangka nebus kesalahanipun arupi wonten ing linane wulan Ramadan piyambakipun ngumpuli garwanipun. Tapi mboten mampu piyambakipun mboten mampu untuk merdekake budak. Lajeng kala ngendika sapa Kanjeng Nabi fahal tastati antasuma syahraini mutatabi'in. Fahal tastati mongko apa ta mampu sapa sira antasuma ing yen ta poso sapa sira syahraini ing rong wulan mutatabi'ini kang nuli-nuli. Dadi menawi pertama mboten mampu merdekake budak mongko sak sampunipun mboten mampu merdekake budak lajeng
piyambakipun ken nglakoni poso kalih wulan sing berturut-turut. Dadi tiyang menawi wonten ing wulan Ramadan, siange wulan Ramadan niku kok ngumpuli bojone niku mbak kafaroe pertama merdeka budak menawi mboten mampu tiyang punika kapulih poso kalih wulan ingkang berturut-turut. Dadi mboten angsal dipun pedhot-pedhot. Dadi berturut-turut kalih wulan berturut-turut minangka dados kafaroh utawi penglebur kesalahanipun arupi ngumpuli bojone wonten ing awane wulan Ramadan. Sehingga masya semisal kirang setunggal dinten sampun angsal kalih wulan kurang setunggal dinten kok batal, mengko wajib mbaleni mulai kali awit awal malih niku. Lajeng kala ngendika sapa rajul la mboten kula nggih mboten mampu menawi ken poso kalih wulan berturut-turut niku. Wong setunggal wulan niku mawon mboten kiyat demeh kalih wulan berturut-turut niku nggih mboten mampu. Jawabe tiyang jaler punika. Kala ngendika sapa Kanjeng Nabi, fahal tajitu apa ta nemu sapa sira amasitina ing aweh mangan wong swidak miskinan apane wong miskine. Dadi ingkang nomor 3 menawi mboten mampu merdekake budak pindah poso kalih wulan berturut-turut, menawi poso kalih wulan berturut-turut mboten mampu mongko menehi mangan tiyang miskin swidak. Dadi tiyang swidak wong miskin. Dadi kafaroe tiyang ingkang wonten ing wulan Ramadan, wonten ing awane wulan Ramadan ngumpuli bojone, utawi yang ngumpuli bojone niku menawi mboten mampu poso kalih wulan berturut-turut mongko menehi mangan tiyang swidak wong miskin sing setiap tiyang miskin setunggal sak mut utawi 7 on utawi 6 on niku. Kala ngendika sapa rajul la nggih mboten mampu. Dadi tiyang jaler punika nggih mboten mampu merdekake budak nggih mboten mampu, poso kalih wulan berturut-turut nggih mboten mampu, aweh mangan tiyang swidak wong miskin nggih mboten mampu. Kala ngendika sapa Kanjeng Nabi, fama kasa indan Nabi, fama kasa mongko meneng sapa rajul indan Nabi ana ing sandinge Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa nama nahnu mongko ing dalem suwijine wektu utawi kita para sahabat ala dalika iku ing atase mungkon-mungkon makasa meneng utia ditekake sapa Nabi, ditekani sapa Nabi sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bi aroken kelawan wadah fihi kang iku ing dalem arok tamrun utawi kurma. Dadaan enten tiyang ingkang beto kurma sak wadah ingkang dibeto paringake nanggone Kanjeng Nabi. Faqala mengko ngendika sapa Kanjeng Nabi aina iku ing dalem endi asailu te wong kang takon. Lajeng Kanjeng Nabi nakletake wonten nang endi tiyang sing tanglet wau. Kala ngendika sapa rajul ana ya aku sing takon wau yaiku tiyang jaler sing nglakoni ngumpuli bojone ning linane wulan Ramadan punika sing kapurih merdekake budak mboten mampu, poso kalih wulan berturut-turut mboten mampu, menehi mangan tiyang swidak wong miskin nggih mboten mampu, lajeng tiyang punika dipun paringi Kanjeng Nabi sak arok sak wadah kurma. Kala ngendika sapa Kanjeng Nabi, hut hada ngalapa sapa sira hada ing iki arok fihi tamrun wau fatasaddaq bihi mongko sedekah sapa sira bihi kelawan arok. Faqala mongko lajeng diperintahno kalih Kanjeng Nabi kon mendhet kurma punika terus ken nyodakahake kurma punika nanggone wong-wong miskin. Faqala mongko nuli ngendika sapa ar-rajul sapa wong lanang ala afqara minni ya Rasulullah. Jadi apa ing atase wong kang luwih fakir minni tinimbang saking ingsun ya Rasulullah. Wallahi mongko demi Allah ma baina la baitaha ora ana ing dalem antarane watu ireng lorone Madinah ahlu baitin utawi ahlu bait keluarga afqaru kang luwih melarat min ahli baiti tinimbang saking keluarga ingsun. Dadi tiyang punika nggih sak Madinah niku paling melarat. Dadi paling melarat piyambak
sehingga ketika diparingi Rasulullah kurma sak wadah kapule kon nyedekahake piyambakipun malah apa ngendika ape tak sedekahne tiyang sinten tiyang wong Kelanten mboten enten ahli bait sing paling melarat kejawi kula niki. Dadi tiyang punika nggih sing paling melarat. Padahika akhirnya maka mengsem sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hatta batat sehingga pertelo apa anyabu apa pira-pira untune Kanjeng Nabi. Semakala nuli ngendika sapa Kanjeng Nabi atem awe mangan sapa sira hu ing ki arok ahlaka ing keluarga sira muttafaqun alaih. Dadi saking hadis punika waget dipun simpulake bilih menawi enten tiyang kok apa ngumpuli bojone wonten ing rinane wonten ing awane wulan Ramadan mongko tiyang punika selain wajib ngondoki poso punika keranten batal posone ketika ngumpuli garwane selain wajib ngondoki mongko tiyang punika ugi wajib bayar kafarah sing teng mriku kafare tertib urut yaiku ingkang pertama merdekake budak menawi mboten mampu merdekake budak mongko poso kalih wulan berturut-turut menawi poso kalih wulan berturut-turut mboten mampu mongko tiyang punika wajib menehi mangan tiyang miskin swidak sing saben-saben tiyang miskin setunggal mut utawi 6 on niku menawi enten tiyang ingkang ngumpuli bojone wonten ing awane wulan Ramadan. Tur teng mriku ingkang wajib bayar kafarah niku namung tiyang sing jaler. Dadi sing estri nggih mboten wajib bayar kafarah. Keranten batale posone tiyang estri punika mboten kok sebab simak punika tapi sebab apa mlebatipun sesuatu wonten ing jauh niku. Dadi ingkang wajib bayar kafarah niku ingkang jaler mawon iku menawi enten tiyang wonten ing awane wulan Ramadan ngumpuli bojone. Wonten ngarsipun para jamaah ngaos dalu punika ingkang kula hormati wonten ing dalu punika ugi termasuk sampun malam tanggal 19 sekedap malih mlebet wonten ing al-asra al-awakhir min syahr Ramadan mangke iku meh mlebet wonten ing sedasa terakhir saking wulan Ramadan sing teng mriku apa al-asra al-awakhir sedasa terakhir saking wulan Ramadan midarak keterangan-keterangan ingkang wonten ing hadis utawi wonten keterangan-keterangan para ulama bilih Lailatul Qadar punika apa tumurunipun wonten ing al-asra al-awakhir min Ramadan iku sedasa terakhir saking wulan Ramadan iku mulai tanggal 21 ngantos talasipun wulan Ramadan. Pramila monggo wonten ing al-asra al-awakhir sedasa ingkang terakhir saking bulan Ramadan punika kita ginakaken sak saya-sayenipun kangge nglampahi kesaenan-kesaenan keranten teng mriku wonten Lailatul Qadar sing teng mriku khairun ahli syahr iku luwih apik tinimbang 1000 wulan sing menawi dipun taunake kurang luwih 83 tahun. Jadi 83 tahun mungkin apa kita niku kan nggih mboten mungkin apa ngibadah. Dadi ngibadah 83 tahun niku awane kangge poso terus bengine kangge ngibadah terus. Lah niku menawi kita nglampahi ngibadah wonten ing pas Lailatul Qadar niku luwih apik daripada ngibadah wonten ing 83 tahun punika. Pramila monggo wonten ing al-asra al-awakhir iku mulai tanggal 21 nganti telasipun Ramadan menawi saged nggih sak dalu mboten usah tilem damel ngibadah terus tapi nggih rata-rata kita nggih mboten mampu keranten kathah-kathahipun kita niku nggih tiyang tani awanipun sampun kesel dalunipun nggih apa mbet gawe kesel dalunipun nggih apa sampun kesel menawi ken melek sak dalu nggih rata-rata nggih mboten kiyat. Sak mboten-mbotenipun niku apa nek saged nggih jamaah salat Isya saha jamaah salat subuh keranten wonten ing senggalipun hadis sing sapa wonge salat jamaah Isya saha salat subuh mongko piyambakipun sampun pikantuk Lailatul Qadar niku. Dadi
Kelantan niku apa wonten ing al asl al akhir kelantan wonten ing hadis niku apa an Ibnu Abbas ingkang dipun ceritakake saking sahabat Sayyidah Aisyah bilih Rasulullah tadi an Aisyah radhiyallahu anha qalat kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza dakhal al ashru syatta mizarahu wa ahya lailahu wa aqada ahlahu. Dadi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika sampun mlebet wonten ing sedasa terakhir saking bulan Ramadan, maka Kanjeng Nabi niku dalu-dalune damel melek ngibadah sak dalu mboten apa sare wa ahya lailahu wa aqada ahlahu, terus apa nggugah keluargane dipun tangekake diajak ngibadah niku wonten ing sedasa terakhir saking wulan Ramadan. Pramila monggo kita ginakake kesempatan punika ingkang saya punika kita ginakake sak saenipun kita damel ngibadah luweh-luweh apa iktikaf utawi iktikaf wonten ing masjid. Senajan kita mbegoko wonten ing masjid mboten maos tasbih mboten napa-napa mendel mawon teng masjid menawi kita niati nawaitul iktikafi hadal masjid lillahi taala niku termasuk sampun dipun itung ibadah. Pramila monggo wonten ing sedasa terakhir saking bulan Ramadan kita ginakake kesempatan punika sak sae-saenipun langkung apa menawi teng masjid nggih diniati iktikaf supados niku diitung ngibadah. Mekaten saha semanten saking kawula mugi-mugi enten manfaatipun senajan sekedhik saking kawula khairan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.